Agus. Alah jan. Dipanani lho. Alah digendong diterneno Mas Agus. Ya Mas Agus, ya ampun. Bapak Ibu kula sedaya mawon dhateng Mas Agus sae nggih. Ya ngono kuwi lho Gus jenenge jate profesional. Profesional apa? Lha nyapa? Lah Oh, tate ta itu maksudnya sih. lah wong edek iki kaya dunyokan telek. Ya ngono kuwi kudune diterima Gus. Awak dhewe iki kudune nrimo. Ya wae kuwi ya kuwi, ora oleh nolak. Arep berantem diniasmu iki ora apa-apa. Ya iya. Ya sama dhewe luar biasa. Iki masalahnya apa? Alah lah cara esu mangke awake dhewe wis tampil ngene-ngene. Sore iki memeriahkan keluargane dan masyarakate sekitar Sawung Indang mriki Gus. Cara sore iki awake dhewe mune tasakuran. Pernikahan Mbak sapa wangi? Mas Aryo Kalian Mbak anu ku yo reneng kaya Mbak Nopi. Mbak Nopi sing pundi mboten medal. Halah, mosok wis nang amben. Kaya dinemu mangan nang amben iki ngawur. Omong ngawur ya ngene iki lho. Ngene iki udan-udan menake manten anyar. Lah nyapa menane? Ya ta? Hah? Yo, Bilang ta sini. oh. Iya ta. Mas. Guyu orang rene. Coba nyanyi manten to. Tidak apa-apa. Ditungane ya awak dhewe esuk dongane sore ditungane. Bengi ben donga Dhewe. Penting ora nang amben. Ya ditungane ren. Mbak Mas Arya nggih. Kalian Mbak Nopi mboten mriki ta. Udah. Oh iya ya pirang kono nama gak apa-apa. Anu keblotok. Heeh. Gak apa-apa ya sing rawuh semene ndane. Luar biasa seni Gus. Nggih. Mas Arya kalian Mbak Nopi semoga menjadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah nggih Mas. Amin. Allah ira-ira cukup rogoh apa kowe engko ae. Lah kowe kok pede men to? Wong marep lho, marep rono lho. Lah kowe kok pede men lho arep jupo rokok. Mbak Mas Arya kalian Mbak Nopi semoga cepat diberi momongan ingkang utak solekah utawi soleh nggih. Awas ndang gawa sendal lho Mbak Nopi. Oh iya. Semoga bibar napa niki tasakuran temanten jenengan diberi rezeki ingkang kathah nggih Pak Bu. Nggih. Ala Pak Biya ngono kuwi to. Lah iya, kuwi to. Ajae kok seneng. Ya sing ora wis ndi aman kok tuwon nang ngene. Ya iso ya. Ya. Mbak Nopi kalian Mas Arya wis bagus. Gede dhuwur kabeh. Ya. Gentang kowe ndongane Gus ya. Aku kowe kan dongane manten iki. Aku tak dongane masyarakat kene. Oh iya siap. Muga-muga sing rawuh teng mriki sedaya mawon. Tak dongane muga-muga rezekine lancar. Amin Mas Agus. Mugi-mugi berkah barokah. Amin Mas Agus. Muga-muga utange sing akeh utange ndang lunas. Amin. Sing amine banter dhewe mesti utange akeh. Kok ngerti utang akeh. Amin banter. Ya semoga intine didongake. Nggih. Ya wae. Itu kok Dhewe solahne. soalnya Ya kemarin wis kok. yo Kok ora situ. lah kok Ayo.
Ya toh membuktikan mantannya udah ini. Ya, ya, bentar aku Ren. Coba balik. Hah? Coba ini. Alhamdulillah. Aku lo stok ora ngono. Lebu iki guyu wae. Dan Ren, ojo ngampek lo ya. Engko ning YouTube telah terjadi ganongan meletus. Kowe kok iso ngawur lho. Sakek semangat. Semangat ya semangat ning diopening donge. Oh, do kok panu. Yo kayang no. Kayang. Yo. Sing wedo ngeplek lho. Ya. Piye lho? Ngomong itu. Lah wong ke sing lanange cara atraksi terserah Mas. Sing cukup. Ya ngono kuwi lho. Ngono wis ora apa-apa. Iki demi kelancaran keamanan gitu. Ayo.
Gamelane ora muni. Ora muni lho. Gamelane ora muni. Tabun dhewe. Tabu dhewe. Hei, iki tabu dhewe, awakmu ganong, aku ndang. Yo. Hei, apa kowe anu? Aku ganong kowe ndang. Terus, yang anu mantene njaluk dikendangi dhewe. Ya yo tak kendangi dhewe. Kendangi dhewe ya. Aku ropelan iso kendang kena trompet iso. Mana joget biasa to. Pengrawit niku. Dadi iki Mas Agus para pamirsa sedaya anu ngendangi cangkem kalih nyumpet. Alah patet. Ayo. Wis kono. Mas, niki mengke dandungan rampung gitu. Bapak ini kok ajeng nyawer jatil. Sing kalih sampun, sing sekawan dereng. Dados ajeng dijangkepi. Ngono to. Iya Mas, pengrawit dhewe mawon. Ibu. Nek ibarate ngopo dipun gempok tuan rumah. Pengrawit itu. Nah, ngoten. Ben roto. Nggih to, yen sewu pagi. Pagi Mas Manten, Mbak Manten, gitu.